Teh fauna. Nek Pak Polisi lin. Njaluk duit yo Pak Polisi. Pak Polisi, njaluk duit e, Pak. Eh? Gua ulin. Oh. Pak. Oh. Kejulin. Oke, oh, cuy. Kalau cuy, Mbak-mbak cuy. Boys. Mbak, mampir. Oh, ini cuy. Cik. Nyapa nih mandesan? Woi, gue lagi aku cuy asini emang. Asini ngan. Wah, ngejatuh nih kali ini cuy. Gudikan cuy atuh nih kali. Kembe main oke. Engko seneni. Hah? Kok enggak? Mbak, mampir, Mbak. Oh, iya toh. Tapi kan dada-dada cuy. Wah, lek numpak dolan, ya Allah. Mbak bokongmu ketok nyunganul lho, Mbak ya. Male pengen nyunggablek aku. Lah, ora aku au cuy, lek nek cewek seksi. Ora aku au. Taplot. Loh, dino iki. Loh. Lah iya nganu no. Kuwi apa jenenge? Jam pokoke ya lek upload ya, jam 2 sampai engko jam 8. Kan wis otomatis. Wis otomatis. Lah sing iki karo iki. Lah iya engko dhisik, maksudnya setiap jam ngono lho, Beh. Maksudnya setiap jam kan enggak langsung bareng sak jam sito ngono lho. Pakde. Aja nganu. Apa neng neng YouTube otomatis e ajine ya. Trio. Oh. Nyapa? Alah, gah suwi engko. Gah, numpak montok e kancamu iki. Mbak, mampir, Mbak. Ya Allah. Cuy. Benane sik cuy. Ya. Aja terlalu neng pinggir cuy, kake tok cuy. Ah, ngono cuy. Wih. Hah? Enggak kena. Tak bene, bene aja mau tutupi, aja mau tutupi. Ora kena. Wis tak bene. Po iya gede cuy. Kuwi miringe mek nganu lho. Kurang rata ne. Heeh. Taline sing dhuwur benakno. Po. Nah, ngono lho maksude. Pak. Wui. Jiwa cuy. Sik. Sik cuy. Jupuk gitu goreng. Sik cuy. Kok sik cuy? Aku wis yen jupuk. Lah. Ora usah Aja. Goblok. Aja engko lek nganu lho anek. Nah, Cipu. Anak ibu ledan iki, Pak. Kene, di video sik. Sik, aja sik, aja sik, aja sik. Anak ibu kumat iki. Sing kae solo. Nganu wong apa? Nempak Pajero lek wis pandeg. Semua dijeblokne apa trek? Diwehne asih diwehne. Tapi kok ning kono. Loh, latene ape kene koyo nganu, koyo angel. Ayo didudone sik no. Minggir sik lek omong-omongan. Ayo ngomong matur suwun sik no, kambek. Matur suwun ya, Bos. Seso-sesone, seso-sesone 100.000 ya, Bos. Loh, endi kancamu meng? 500. Sing anu ya? Tukokne es opo piye? Lah iya no. Es opo iki? Sing bulan drone kowe. Yes, sembarang. Ini Lili. Kau ngewu berarti tapi kau jiko lupat mo untuk 5 10.000. Yuhu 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 tak gentung tak gentung. Oh
Pak, sampean wong endi, Pak? Sesuk liwatane, Pak, yo. Dilakne rezekimu lancar, Mas. Gah, ngono Pak matamu dhewe angel iki. Becine entek. Iya. Wis tak kedus, tak kedus. sembarang ngau coklat teh. Rezeki. Mas. Kalau kemarin malam lo bawa lagi. Dia sasekmu. Mas, telolong. Pak, jalan duitnya Pak. Wuhui. Salam di Mbak Tasa, Mas. Salam di Mbak Tasa. Wilo, salam ini Mbak Tasa. Jagine sampean uwayu. Jagine Caca cocok ambil aku jagine. Pak, jalan bensinnya Pak. Tenanan nih. Mas. Bos kapal. Wo lu ngene kapal to, duite akeh kuwi. Yo i. Lah yo makane awake gedhi. Sopo jenenge emang? Kapal. Aja ge. Ngomong anyel nih, pinter kayak kamu ngomong kok ya model. Yuhu, Pak, Mas, po helmnya uapi cuy. Po manu yang makai tolong si to eh, manu gue masih ji lah, cuy, manu mau bawa cuy. Si to sama ini cuy. Hahaha oke Biko, logo gak netes-netes cuy apa cuy mbak Andi mbak, ya Allah ayu nih mbak, ayo mbak pacaran mbak pak aleh kok gak mungkin pak, senek ini melayu nih cuy oh iya kalo boleh sih, boleh. Pak, jalur duitnya Pak. Poh, centul. Oh, Zain Putra. Wuih. Hey Kanadian. Have you ever to Indonesia? I cannot speak English well. So, yah, nggak ngue duit cuy. Ketagihan cuy. Pak. Ambulans. Syuting tok ya. Lah yo aja celometan cuy, ndelok tok. Lah yo ndelok tok. Berduka cita. Ikut berduka cita, Pak. Ngono. Pak pemerintah njaluk duit. Modelmu. Mampir bu, nggak nolak cuy, dicuekin cuy, nggak apa-apa ya cuy dicuekin. Nyawa? Biasanya ya cuy, gunceng mah itu baik cuy, tapi kita lihat pacaran, mbak, cuy.